Yatin. Wis entek ya, Pak. Ah entek ya golek meneh kok. Tuku telo Tuku telo ning Sedayu. neng Sedayu. Teloku kuwi. Jenengan lho ya. Ah tuku telo neng Sedayu ki teloku genah kuwi ora ono. Jenengan dodol telo, Pak. Heeh. Paling ya burik-burik telo. Nyatane ya tok tuku kok. Yo, terus Kagem warga pul Pura Jagatnata. Pura Jagatnata. Heeh. Salam Om Swastiastu. Apik kuwi ya. Ayo anu soal si ayu. Ayo sing gede kae mumet sirahe kok kae wis meneng bae iki engko sesuk terus telebuk.